Dalam cerita wayang, lakon perang, Bharatayuda, terdapat makna yang terkandung dari sikap Prabu Salya. Kita hayati bersama video berikut. Oh, Prabu. Oh, Prabu. Bersasap sampun pupus bayu kang dabis mboten nggadhahi kegiatan. Menapa Rama Prabu mboten mangertos lampan Tegal Kurukasetra? Kula ngertos nggih, kula ngertos. Ing majeng wonten ing pabaratan Senopati Ngastina Begawan Durna sakmangke sampun kapuwing Rana Madyalaga gugur wonten ing madyaning pabaratan. Kula sampun matur wangsul wangsul pitungane wong perang menika namung menang menapa kalah. Dipun getunana boten badhe gesang malih Begawan Durna sampun titi wanci pinesti telas tulising pandhita ing Sukalima. Kula sampun boten nggadhahi kegiatan. Kula sampun boten nggadhahi kegiatan Rama. Kula sampun boten nggadhahi kegiatan. Tasih nggih. Ingkang Rama ing Mandaraka nggih. Kula aturi lenggah ingkang jejeg anak kula ing Ngastina. Menapa dipun ngendikan Rama Prabu menika menapa kepara saestu lair batos kula menika wong tuwa. Kula nek matur ora bakal mencla-mencle kaya banyu tumumpang godhong sentrik. Kula menika ngrumangsani wis titip daging setampel getih setetes. Kamuktenipun anak kula Banowati menika badhe kula totohi nganggo bandaning salya ingkang larang dewi inggih menika nyawa kula. Menika saestu. Prepatukan anak Prabu mboten pitados. Samangke kula aturi nengga wonten ing madyaning Tegal Kurukasetra namung keparenga kula nyuwun wekdal sawetawis. Rama Prabu badhe menapa? Kula nyuwun wektu sedina mawon kula tak bali teng Mandaraka. Kula tak pamit Kalistyawati nggih Pujawati. Rama Prabu. Samenika sampun surup surya binjang-injang kula kudu kepengin Rama Prabu sampun ketingal nitih rata Kasenopaten. Menawi ngantos binjang-injang kula menika mboten ketingal wonten Tegal Kurukasetra, kula aturi ngasta obor Mandaraka kula aturi besmi. Inggih, matur sembah nuwun. Kula nyuwun pamit nggih. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Rama Prabu ing Mandaraka. Kula nyuwun pamit titip anak kula Banowati. Titip anak kula Banowati. Rama Prabu kedah unggul madyaning pabaratan inggih. Kula badhe budidaya nggih. Perano semobang pangaruno tinetraning uga rapuh sabdaning kukila kanikara saketer kene donga
ningkung lir wowo sing pine panca Tobetoke ngayam wana mrak manguhing pagakan Om Bersasat kados dene lumampahing wanci peteng kepapak obor sastra manah kula sinuwun dene kula mangertosi rawuh jeng ngandika lumantar suwanten gumriting rodaning kereta tumuli kula medal saking taman jumujuk wonten ing pendhapi ageng nyatanipun ndara dasih sinuwun Prabu ing Mandaraka kepareng rawuh wonten ing pendhapi negari ing Mandaraka nanging mudyan dados ing kawuningan salebetipun kula nggadhahi raos marem tuwin bombong dene slaminipun paduka lenggah wonten ing pesanggrahan kumesar manah kula langkung-langkung menawi kula mireng rijal ingkang muni ing kidul kilen ujaring para sepuh menika sasmita ingkang boten sae namung kemawon mugi-mugi sedaya menika kala wau boten mujudaken satunggiling perlambang langkung-langkung kundur paduka menika ugi boten mujudaken satunggiling perlambang tumrapipun Setyawati nggih pun Pujawati krana kuwatos raos manah kula sinuwun menawi rawuh paduka wonten ing kedatoning Mandaraka namung tetela badhe pamit kali ingkang rayipun Setyawati jagat dewa baturi jagat pangestu mbara Setyawati kula wonten paring adhawuh aja kaduk ati kajroning menampa yen sira garwaku wong ayu percaya syukur nanging ewadene tambuh kelawan apa ingkang ucapake kuwi kabeh ana lambe atining Siadi nggonipun Kakang kundur marang negaring Mandaraka iki ora ana ingkang dadi sabab sarta jalarane lan ora ana ingkang keduga nyurung nata ing Mandaraka daya-daya tilik marang kedaturing Mandaraka kejaba mung rasa kangenku nadan satemene umure salya kuwi wis ora bocah meneh wis ora enom meneh upama aku ngaturake rasa kangen mesti wae akeh sing padha geguyu lan padha kelisikan dene sak yuswaku kok isih ngucap rasa kangen monggo tumrap Prabu Salya ing Mandaraka wong duweni rasa tresna kuwi wong sing durung ditunggalake tegese durung hanjatu krama marang sawijining kenya nanging wis padha nyambung kelawan tresna asih kuwi akeh-akehe tembunge mamet prana tembunge memalat sih yen wis manjing mapan ana ing Bale Wisma padha-padha nglakoni bebrayan kuwi tembunge tresna asih wis suda luwih-luwih wong sing bebrayan wis cukup umur kaya pun Kakang lan Siadi kuwi mongko wis keladuk yuswa kuwi anane mung sarwa njaga siji lan sijine sabab wis ora ana tembung garwa sing ana mung kanca urip nanging kok rasaning pun Kakang ora kaya sagedhagan iki tresnaku kok kaya dene nalika aku ketemu karo kowe sepisanan
Rasa kangenku kok nalika kaya aku pisah lawan si Adi sepisanan ingkang kawasa ngrabasa marang telenging ati temah kanyut kalimput kaprawasa rasa kangen. Sinuwun nadyan tembung paduka dipun damel-damel kados mekaten nanging kula mboten badhe pangling, kula mboten badhe saged anampi jaran renguning pasemon benten kaliyan nalika ngasokake Santandha sih tresna kaliyan kula. Wis to, aja mbok gagas. Ya bener pasuryaning pun kakang kuwi beda karo nalika aku ngandhake rasa kangen dek biyen wong ya wis letih pirang-pirang taun sing jeneng wong kuwi saya tuwa pasuryane saya beda mula ora jeneng aneh. Jawati wonten paring adawuh sira Si Adi isih kelingan duk nalika Si Adi gaweke kelawan pun kakang wujuding ya kuwi rujak. Si Adi nalika semono gawekake pun kakang wujude rujak didahar bebarengan tekan sepene aku ora iso lali kaya ngopo to rasane nalika semono katon nento enak banget ora ana ngengkuli marang olaning Si Adi Setyawati. Mula gandeng pun kakang ingkang gumono musik ana ing penggaliku tanon li kejaba monggo kepengin dahar wujuding rujak. Aku njaluk mara gage saiki aku gawekno rujak kaya ingkang nalika biyen sira tau gawekake pun kakang ning aku weling karo kowe. Aku njaluk sing mbok gawe mau saka woh pelem ning pelem tali jiwa. Pelem tali jiwa. Yen ora ana pelem tali jiwa, luwung ora sida gawe rujak. Aku suguhana apa sing ana ing negara Mandalaka. Nanging yen ana tukuling pelem tali jiwa, tak suwun Si Adi kersa ngolah wujuding pelem mau dadi pekarmaning pun kakang kaya sing tak kandhake marang Sira Yayi. Sira Yayi, Pujawati. Panodya utama ngambar arum ngambar arum sang kusuma sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika ing batos Sang Dewi Pujawati wis tanggap kelawan pangandikaning Kang Raka Prabu Salya. Parandene mangke siningetaken wonten saklebeting batos sampun ngantos kawanguran dhateng Raka. Sigra jinandhak astaning Kang Raka kinanthi manjing saklebeting kedaton ing cipta arsa ngolahaken menapa ing dados dawuhipun Kang Raka supados datan damel gela penggaling Prabu Salya ing Mandaraka. Risaksana sigra ngladekaken menapa ing dados dawuhipun Sanata ing Mandaraka kekalihira sigra dahar sesarengan kaya nalika tasih muda tumaruna sakedhap Sang Prabu Salwahan jawil jangguting Sang Dewi Setyawati. Parandene Sang Dewi Setyawati amung mesem kewala parandene kembang-kembang punang waspa. Sawise tuwuk nggih dahar kang seger nggih anginum. Nalika semono kekalih sigra manjing pagulingan. Sang Dewi Setyawati sareng kaliyan ingkang garwa Prabu Salya ing Mandaraka.
mestakaning Sang Pujawati tinumpangake ana ing dada, astaning Prabu Salya ngusap-usap pelarapanipun Sang Dewi Setyawati. Nalika semanten raos Cubriya ingkang sanget kelawan Kang Raka. Mila sigra mbebundheti astanipun Sang Prabu Salya tinumpangake wonten ing jajaning Sang Dewi Setyawati. Krana kaisih-isih palarapan nalika semanten keparenging Jawata tilem kepati Sang Dewi Setyawati. Barandering mangke Sang Prabu Salya amung kendelan kiwala datan mubah datan musik parandene datan tilem Sang Prabu Salya. Sinawang pasuryaning Sang Dewi Setyawati urut saka pasundulan nganti jejempol suku datan wonten ingkang jijir ginrayang palarepaning Sang Dewi Pujawati kaya ngasokake sih tresna kalawan ingkang garwa niki Sang Prabu Salya wau. Nalendra mbek marwa sing sang mangyat kurda katekaping irika sang pinarwasa piye nggonku ngolah ukara aja nganti kowe ngerti Setyawati apuranen pun Kakang nganti aku ora waloka karo kowe nganti aku ora iso jujur karo bojoku sing tak tresnani kowe ora ngerti yen to sak bejagong iki sak bejagong sing sepisanan garwaku wong ayu Setyawati aku njaluk pamit Setyawati. Oh ya mas ampuranen pun Kakang paripaksa aku kudu maju ning babaratan tresnaku isih cumondhok ana ing atimu Setyawati. Wong aku mboten enten babar pisan mboten gesek kalian mlempeng dados panggerbaning manah kula sinuwun panjenengan majeng wonten ing pabaratan sarah munggo ing lautan wastra lungset ing sampiran menawi Setyawati kedah gesang piyambak wonten ing alam padang panjenengan mboten badhe kecalan kula suwita wonten ing Madyapada prapteng delahan ampuh perang rame Sang Prabu Salya
Inapit ingkang rayi Raden nalika semanten patih Trusna Kedhu ingkang majeng wonten pabaratan ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara parandring mangke kapuping Rana Madyalaga mulat Sang Prabu Salya sigra ngaglah ana ing tengahing pabaratan manjing wonten ing saknginggiling rata sang Nateng Mandaraka Prabu Narasoma. Ayo, aja mbok kendhoni nggone padha dandan nanging malah kepara kenceng ngono. Apa mbok anggap Senopati Ngastina wis ludes iki nalindring Mandaraka Prabu Salya? Anak-anakku Pandhawa, sapa sing kira-kira wani mungsuh nalindring Mandaraka? Apa kira-kira kowe padha bisa ngungkuli kadigdaning Aji Candra Birawa panguwasaning nata ing Mandaraka, para Pandhawa? Latan. Lah kok dadi bapa ngracut karo aku eneng wigati apa Candra Birawa? Ana dawuhmu apa? Wis mataun-taun ora katon gawemu. Dina iki wis tak perloke. Salya wong tuamu madeg Senopati. Mandheganing para Sata Kurawa. Maju ning pabaratan. Sirnakna kabeh para wadyabala saka negara Ngamarta yen perlu Senopati Ngamarta aja ning keng jijir. Kabeh tak keparengake dadi panganmu. Oh, njaluk pangestu ya Bapa. Aji Candra Birawa nalika semanten wujud yaksa setunggal menawi pinerjaya saben rah ingkang tetes wonten ing Bantala dadi wujud yaksa saka 1 dadi 5 10 50 100 500 Tegal Kurukasetra kebak Candra Birawa. Senopati Ngastina. Salya wong tuaku Ratu Mandaraka. Nggih, kula nggih weruh nitih kreta. Wah, ngetoke jaya kawijayan. Wujude napa? Buta. Sampeyan karo buta? Ora perkara kalah ning aneh. Lho, aneh sebabe? Buta siji tak cekel. Tak suduk nganggo kuku Pancanaka mati. Mati mesti. Terus ngasut urip meneh. Karep kula niku lho, sir kula niku ora serius terus. Kula metu niku dienggo mecah suasana.
Engko Sarustra niku ya kesel nonton. Rewet. Buta tak suduk nganggo kupon Janaka. Terus? Buta mati. Terus? Wah, ora kanthi kanyono-nyono. Saben getih tetes ning bumi dadi buta meneh. Yen tetese akeh, mesti dadi buta pirang-pirang. Sawangen Tegal Guru Kasetra kebak buta. Bojone do nendi? Buta kabeh. Wah, Kowe ngapa ya, Gong? Sembrone ora seneng aku. Gojek entuk apa to? Gayane. Engko mesti yo ngisruh kok gayane anggere entuk nggon kok mesti kakangne diajar ora. Petro kudu piye? Kula tak matur sinuwun Darawati. Surak mawurahan sanggaring para wadyabala sigra seleh dedamel. Nalika semanten bingung liwung sangganing para yaksa Candrabirawa. Muladatan wonten ingkang ngasta wujuding gegaman. Nalika semanten wanci Serap Surya Sang Prabu Salya mirih saking Kurusatriya manjing pesanggrahan Muladnata Ndarawati. Kresna sinayang manggel mintonaken Dewi Ramanira kang kumitiraning asta Nekula Sedewa nggih wonten dawuh kok Prabu nggih wonten dawuh kok Prabu iki wanci ngaso wancine surup surya wondene sesuk-esuk biar pletheking surya tunggang gunung ana ing Brang Wetan Pandhawa kudu ngadoni peperangan lan kowe tak kandhani mbok menawa sesuk-esuk kuwi dadi sarana lan dadi jalaran tumpesing kadangmu para Pandhawa liripun kados pundi kadukan Koko Prabu paring dawuh mekaten Senopati Ngastina ora ana ingkang wani ngimbangi marang kasantosan lan kasektening Senopati Ngastina. Senopati Ngastina sinten kok Prabu? Wakmu Mandaraka. Rama Prabu Salyapati, Rama Prabu Narasoma ingkang madheg Sulanendriya jumeneng Senopati. Lah, lajeng keparingipun kok Prabu nimbali dhateng kula nek ora saka kowe ora ana ingkang menang. Nanging wancinipun menika sampun ndalu pancen tak angkah wanci bengi kowe golek dalan sing sepi sowan wakmu Mandaraka inggih sawise iso ketemu karo wakmu Mandaraka kowe nangisa njaluk mati kula kedah nangis nyuwun pejah wis ngono wae lajeng mangke kados pundi wis to ngono wae mengko wakmu Mandaraka wis tanggap inggih ngestaken dawuh mangkat ya Yayi inggih nyuwun pamit to Prabu sing ati-ati kono mangkat to
meger datan mubah najan nalindring Mandoraka Prabu wanci saya dalu dilah ingkang kinarya pepadang madyaning pesanggrahan sampun mbaka setunggal kasirep dening lampahing maruta satemah pejah dadya peteng sintru amung kantun setunggal kalih dilah ingkang tasih kencar-kencar mila datan pramana Sang Prabu Salya nggih mas pausaken sak kiwa tengenipun sawanipun Sang Nekula Sedewa grayah-grayah dumugi sak ngajenging Prabu Salya kagiat kadrewasan nata ing Mandoraka Prabu Salya wau sapa iki wancine wis regemeng paningali wong tuwa kaya wis ora cetha nyawang saka kadowan lha kok ana pawongan loro nyaketi lenggahing nalindra ing Mandoraka Prabu Salya kowe sapa apa kowe prajurit Mandoraka apa kowe prajurit surwaning nalindra Ngastina ing didhawuhi supaya ngaturake sewiji-wiji marang Prabu Salya ayo aja meneng wae aja meneng wae kowe sapa? Wa kula ingkang sowan wa. Lho. Wa piye? Wa Prabu. Kula ingkang putra wa. Putra sapa? Kula ingkang putra pun Nekula Sedewa wa. Nekula Sedewa anake Madrim. Inggih, kasinggihan anakku. Oh. Nekula Sedewa. Anakku wiwit mau sapurnaning perang sing tak arep-arep aku bisa weruh karo turune Madrim. Nekula Sedewa kowe bocah lolo kowe ditinggal mati wong tuamu bapakmu Pandhu dibanjut karo dewa ibumu Madrim mati kunduran lairake kowe nganti gedene semene aku urung iso sak pejagong karo kowe digula wentah karo Kunthi nadyan kae ibu kuwalon nanging karo kowe persasat kaya gula wentah anake dhewe Kunthi aku ngaturke panuwun Kunthi wis gula wentah karo anakku Nekula Sedewa inggih wo eneng apa Prawi kepareng kula badhe munjuk atur. Ya, satata. Aja ganti sangga rungki matura karo aku. Inggih, ngestaken dawuh paduka wa Prabu. Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa. Ya, tak tampa. Gawe gedhening ati ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayang ning kasantosan. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk wa, Sedewa tak tampa. Pangestuku Tampanana inggih kula pun dinggo jimat. Wanci ora wanci ingkang sakmestine mbok menawa kowe nilapake para wadyabala ingkang padha tugur jejaga ana ing pesanggrahan. Nganti kowe iso sak pejagong karo wakmu ing Mandaraka mongko tanpa dingerteni dening piranganing prajurit wigatine
Sepisan kula nyaosaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya. Angka kalih. Nalika semanten kula nampi dawuhipun Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Kakangmu Ndarawati paring dawuh apa? Nek kula Sedewa sesuk kuwi Pandhawa bakal ludes keles tanpa sisa. Merga sing dadi senopati awakmu ing Mandaraka ya kuwi Prabu Salya Pati. Mongko ora ana piranganing Pandhawa ingkang keduga ngimbangi marang kekuwataning Prabu Salya. Mula tinimbang kowe sesuk uga dadi banten merga kasektening wakmu ing Mandaraka, kowe sowana wakmu ing Mandaraka. Babar pisan kowe nyuwuna supaya disampurnake uripmu sadurunge kakangmu disampurnake dening wong atuamu dhewe. Ngaten wae. Mula dinten sak mangke kula suwun mesanipun Kanjeng Prabu menika namung badhe nyuwun pejah. Kula badhe nyuwun pejah. Ginanipun menapa kula gesang wonten ing alam padang. Menawi kadang-kadang kula sepuh ingkang gula wentah kula wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit jabang ngantos celaprang sedaya sirna awit saking kridanipun Wa Prabu Mandaraka. Mula nadyan kula dipun paringi gesang dening Wa Prabu Mandaraka menika bebasan sarah mungguing lautan wastra lungset ing sampiran boten wonten ginanipun menapa-menapa. Kula mboten badhe saged gesang. Kula mboten badhe saged gesang menawi kadang kula Kakang Mas Puntadewa, Kakang Mas Werkudara, Kakang Mas Janaka pejah wonten astanipun Wa Prabu. Mila dinten sak mangke sadèrèngipun paduka Wa Prabu menika mejahi dhateng kadang-kadang kula sowan menika kula pasrah bongkokan. Kula aturi nyernakaken dhateng ing putra punika kula Sedewa kemawon wae. Oh. Sing kandha kaya ngono kuwi sapa? Kanjeng Prabu Ndarawati. Sing kandha sesuk aku bakal menang ana ing peperangan sapa? Koko Prabu Kresna. Sing ngendikake nek kakangmu Werkudara Janaka Puntadewa bakal mati sapa? Iya. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kuwi ora bakal kelakon. Kuwi ora bakal kelakon. Nek kula ning sesuk pleteking surya sing bakal mati kuwi wakmu ing Mandaraka. Uripe anake Madri pareng tak tomboki nganggo bandhaku sing larang dhewe ya kuwi nyawane Nalindra ing Mandaraka. Nanging menika menapa badhe kelampahan? Menapa menika badhe kelampahan, Wa? Mboten wonten ingkang saged ngungkuli kridanipun Wa Prabu Salya. Mboten wonten ingkang saged ngungkuli kasektenipun Wa Prabu Salya. Nek kula wonten maring adawuh Sedewa, kula wonten maring adawuh kowe anake Pandhu. Pandhu kuwi Nalindra, singaning ratu ning jagat. Kuwi ming Yayi Prabu Pandhu Dewayana. Aku ora kepengin gajah kok anak-anak tikus. Inggih. Mringkus kaya wong wadon pepinjungan. Ora pantes ketokno yen to kuwi anake Nalindra Gong Binatara. Sananipun kados pundi? Sananipun kados pundi, Wa? Aturmu ora kaya ngono kuwi. Aturmu kuwi aja njaluk mati. Nek pancen satriya tenan, pengaturmu marang wakmu ora kaya ngono kuwi. Lah lajeng kula kedah kados pundi? Dirokno. Dirokno ucape Salya. Inggih. Wa, Wa, kula nyuwun kula nyuwun benjang menika Wa Prabu Salya pejah wonten ing babaratan. Kula mboten saged matur, Wa. nek kula Benjang-enjang menika Wa Prabu Salya kedah pejah wonten ing babaratan. Iya. Kula mboten saged matur. Sedewa, Wong loro bareng matura. Ndang. Inggih. Benjang-enjang menika kula nyuwun Kanjeng Wa Mandaraka seda wonten ing peperangan. Benjang-enjang menika Wa Prabu Mandaraka
gugur wonten ing Mabaratan. Lah, kuwi sing satenane sing tak karepake. Makin. Oh, nggih. Anakku. Wong tuwa nek ngucap ora bakal mencla-mencle kaya banyu tumumpang godhong sithik. Bali. Inggih. Bali yo. Kandha karo Nalindra Ndarawati, Nalindra ingkang wicaksana. Ora ana ingkang bisa ngungkuli kadegdaning Prabu Salya. Kejaba amung kadangmu ya kuwi pambayuning Pandhawa. Konen maju ning Mabaratan. Aku percaya Salya bakal tekaning pati saka tanganing Prabu Puntadewa. Iya. Iya. Sedaya kalepatan kula nyuwun pangapunten. Wo, wis bali. Bali. Negara Sedewa Balya. Balya. Inggih. Kula nyuwun pamit, Wa Prabu. Oh, nggih. Belajar dari sikap penyadaran dan bijaksana Prabu Salya yang dapat menerima dan mengasihi dari berbagai pihak, baik keluarga maupun Kurawa, serta Pandawa.